Langsung akhirnya iki teko cak gendut iki lek lurus terus kan bunderan aku belok kiri kira nambang perahu kira ya nambang perahu no kene wis sak sepedae numpak pisan. Oh wis mudhun wis ana seberang iki wis ya langsung OTW Kali Kajang ya oke. Oh brek dina Sabtu iki ya budal mancing wis. Semoga oleh akeh nyoba nang Kali Kajang lor kali ya oke. Ayo wis gas budal. Iki lurus terus wis untuk dalan iki ya. Terus mari ngene belok kanan rek. Terus iki untuk aspalan iki ya. Untuk aspalan iki tok wis. Terus waduh wis sebut waduh. Nah, iki wis pertigaan iki ya. Sampean juga ngiri. Ya. Ngiri tok wis nunut dalan iki ya. Baru pertama kalinya ini mancing ke spot Kali Kajang. Wis, iwake lumayan gede-gede. Man rata-rata nang kono iku opo lek tak perhatikan iku banyune akeh sing bening. Ayo tepak-tepakan wis pinter-pinter golek spot wis pengen izin ame sing Joko wis. Wah iki lho mancing bersama angler, dulur angler teko Prigen rek. Wis semangat rek ya. Jos wis. Tawarus iku wis nomor 7 iku lho Ronaldo e. Wah semangat iki. Gacor iku lek mancing ya. Mantap. Iki lek udan ya alamat dalan kene rek ya. Wis ketepaan iki mau cuacane apik ya. Hatine yo enak wis sepeda iso mlebu ngene. Coba lek udan ngene iki rek. Wah bledhokan tok wis ya. Iki kewanceng tok wis rek dalan iki. Terus wis, nah, iki sampean perhatikan iki sampean juga kiri. Kono gapura iku wis jembatan iku sampean ngiri wis. Nah, ngiri. Tau warus tok wis. Nutut dalan iki tok wis. Oke terus dalane rada lumayan ekstrim tapi yo aman ae sepeda iso lewat. Ki belok kanan rek ya, belok kanan kewanceng maneh. Iki spot apik ana kene rek ya. Sampeyan coba ning kene wae gede-gede ngene. Nek tak delok tambake apik pisan, tapi aku kate nyoba ning sing sisi kono iku lho petunjuk jalane iku mau sing klambi putih. Jare arek kene spot apik, tapi iki ae dhewe nyoba sing spot rada rame titik. Adi rada mrono maneh, ketokane iki nyebrang kali maneh iki engko. Tawur saya wis ngono dalan iki. Iki durasi sampai 8 menit lumayan lama. Iki tak gesak potong-sapotong tak gabungno. Iki belok kiri rek, aja lali rek. Iki lancar-lancar tiang listrik iki belok kiri. Kawanceng tak wis. Mari ngono pen belok kanan rek. Aja lali belok kanan rek ya. Oh waduh ya. Mari nyebrang wis mlakune sik waduh. Lho ketono gebuk biru iku. Ono gebuk biru iki sampean joku ngiri rek. Nah iki lho belok ngiri. Tawarus tok wis.
Mari ngono sampean nganan rek. Lho iki lho ono arek wis mancing pisan. Ketokane castingan iku. Tak delok kene akeh pelak iki ngene. Sing hobi mancing pelak ya wis kas wis. Mrene wis. Ini waktu dalan koyo ngene iki wis sampean ku tawaru saya wis untuk dalan iki golek dalan sing sekirane enak. Kak lunyu, kak sekirane gak kepleset ngono lho. Sampai gak seimbang iso njebur ono tambak lah dadi kae. Nah iki kawanceng tok wis. Kawanceng tok terus. Kawanceng terus wis. Pokok untuk dalan iku mau kawanceng tok wis. Mari ngono iki lho, ono jembatan wis. Nah, prasaku ono jembatan iki sampean belok nganan. Nah, iki wis. Pokoknya nyebrang kali rek ya, kali cilik iku mau wis. Iki sono kene wis, sing wis tau mrene jelas ya wis paham rek ya. Iki lek kurang lengkap ya wis ngapurane sing akeh, sementing kan wis ero gambarane ya wis ero ancer-ancere. Iki dalane iki ngetutno terus ae wis. Tutno dalane iki tok wis. Dalane wis gampang diapalno, Kak. Banyak berkelok-kelok. Wis ngetutno dalane iki tok wis. Sepote kene apik-apik iwake. Tapi lek kebanyakan adalah iku rumput laut tok ngene ya. Lho. Kawanceng tok wis. Nah, setutuk nggone iki wis. Dadi ngetutno dalane gedhok kok ketemu iki wis.